Yo, suken tinggi para neng di kayak malah narkan. Kon dandani kandang pitik kok malah mujur saya rono ke para pitik wis ilang kabeh. Kandangnya rusak kok malah randang dandani ki piye ki. Sek tak injene sek. Jajal kene ndi tak injene sek ke. Nah, kate malah mencurigakan ngono lah. Waduh. Yo. Arep nganu suken ti kae karne ndi kok yo entuk alangan ngene iki. Yo. Wes. Entek rono kowe ngono petakon entek Lho, pe opo kae? Ngene mbok nom teman kae. Kayak Marni opo? Druwo ya? Oh, si Marni pasti druwo kok ketok. Sik nah, jajal takokane sik. Lah kae Lestari ya. Apa gede pada cik kalayu karo aku. Engke bojoku apa ora? Ya ora bojomu. Parake rono iki tak kandhani kandang pitik ucul kabeh kok malah mlayu ning timbu parake. Nak selingkuhane metuk ning ngono. Ning ndi? Ngono. Oh, mesti kawur anu kae wong edan padha wong edane kae mesti ning kono. Ya nek melaku yo. Ya, saiki nggo opo iki yo koyo ngene iki? Ngomboke bojoku apa? Kok ngene? Lho. Apa iki sempak kok koyo ngene bareng? Ya. Wah, lagi gombloke bojomu ayu. Iya. Walah. Yu, mosok gak roh tenan ayu anu ke bojoku. Arek mrono iki. Wong bojo tak kon ngarep yo mbuh parake ning ndi kok. Walah, yo sih yo. Ayo Pak anu, golek yo. Mesti awak wong edan kae yo. Ah. Mak iki kae. Kae ngono teman tak iket biasa kae bojoku. Walah, yo. Beh, aku arep golek ngagih utange lho iso kasih busukan teko Tegalan iki ra karo-karuan iki. Beh, iki malah dialani koyo ngene iki aku iso lewat ora iki. Beh, Jan. Jane menuse nang ndi to iki jane ya? Duh. Kowe. Lah iki demite iki nek dadelah. Sene demite tenan iki nggih. Sore tak main kan. Malah tiba ora karo-karuan iki. Wong musuh nek musuh wong kuat nyangel golekane. Beh. Jan. Lah lambiku malah jeglok iki piye iki aku nang jumo. Beh, kok yo adoh meneh ku jumo iki piye terusan iki polahku tek koyo ngene. Oh alah. Beh. Alah angel men iki. Ayo. Beh. Lambi malah mayu stok kene. Oh alah. Jan. Aduh. Piye iki? Aku gak piye iki? Aduh. Alah. Yo. Alah. Aduh. Soro tenan iki. Golek menus sitok iki. Ketemu-temu gek wonge nang ndi ya parane iki. Alah. Tak ndang ale aku enek demite ning kene mau ya. Alah, temen-temen ngene iki ya. Kerja nek karayo arep melu sapa ae wong iki tetep kudune sing semangat
Rasa ngersulo ae. Nek ngersulo malah apa saya entuke. Beh, Jan. Aku tak jak ndang goleki wong bocah ya mau lho. Sitok ya mau jane nandi wong. Gelah. Yuk. Alah, yo, pio mana dikek iki apa to ki? Yo, hey. Yo. Barangmu lho gonan. Iki jane apa to kono? Pecah kuwi lho goni lho. Ayo ginang yo. Kontrol apa terus kono? Ayo, pecah bakmu. Lho iki lho teko kene me apa? Yo kira-kira to balang ember kuwi lho ning raiku iki lho. Masane iki piye to? Lah aku refleks ngene. Lah yo aku takok yo. Kowe ngerti sekunti ora? Iki aku arep goleki. Lah bojoku arep goleki nyapa? Aku nagih utang yo. Wes Piye berarti bojomu sekenti? Yo, Kowe bojone? yo. Lah sekenti nanti? Wah, minggat nanti ya. Wes nagih nang kono kae. Heeh. Wah. Lah nanti wonge. Wah, nanti kengke parake. Lah iki piye to? Lah kuwi lho bojone kok ora ngerti lho kowe iki. Lah bojone tak bendina arep nganu lah ngetutne wonge. Iya to nek kok perangkat ngono to. Terus piye iki urusane utange bojomu iki? Anu ya, bojoku golek isih tapi. Yo iki tak goleki engko. Yo, saya golek bareng-bareng. Lah ayo. Piye iki emberku? Wes kan keri wi ya. Ya gombalku. Janjimu to. Ngono kok kok Ndase wong dileboni ember, Beh. Ya, mbak goleki. Yo. Jane tak to wonge. Pio. Ya dongane gandeng iki. Aku kok kena dai to mbok aku ini iki kok. Gendongan gendong wae wae. Ngarep sik. Iso-isone lho. Wes ngene ae iki. Cara iki benda cepet golek sekenti. Piye? Sing iki Rono parake. Sing aku Rono. Lah, nek karo lanang mesti Rono. Aku Rono. Yo. Oke. Yo. Ngono ketemu kok tempuk nang ngono ya. Ya, tempur ngono. Yo. Goyang, Oke, siap. Yo. Lah masa aku nang jurang. Beyo. Lah iki lho dalane iki lho ndi? Iki lho malah suket tok wetel iki kon metu lewat kene aku. Yo, ora apa-apa, bangga tak lakoni to, Mas. Beyo. Wong-wong kae ben blakrak-blakrak, sitok ning gumpul, sitok ning jurang. Aku sing penak ning dalan wong iki. Yo. Aku rusuk tegalan jagung ngene iki piye to ki? Mas gatel kabeh aku. Salah. Jan. Ora wis bocah kae mau nek duwe dalan. Loh. Wah, ini barang antik iki. Mantuk iki. Tak gowe lah. Tak lungguh kene sik aku leren kesel aku. Oh ya, nek wethuk gen lah. Kok tak pane. Sel aku, sik. Aku tak ngaso sik, aku tak ambil rokok aja aku. Mu barang antik iki, wah. Sahdu iki. Ndelok pemandangan ini lho. Lah ini tebu, apa kuwi jenenge jagung. Beh. Sik tak rokok san sik. Kok barang kok ngene diguak ning kene iki kek mek opo ya? Tak ciliki barange kuno lho iki mesti iki. Nyanyi sih aku mbah, isi rame nae ram iki. Loh, wes. Aku malah aku suwen ning kene ra petuk-petuk wonge. Aku tak ndang golekine wonge iki. Ngaret-ngaret gak ngaret. Timbangane seneng dulu wae. Anake mbrambang ae kok. Marerak rasan nang omah. Alah, arep campur kelarasan, arep campur godhong apa ki arep goyak. Timbangane kon mangane rambut. Remuk rambut entek. Kare warak lho. Musik iki ta. Hai, bojoku kae.
Kowe adek. Nyarepku. Iku deh, aku nyaret iki lho 3 pito. Ngarep ket mau ora entuk. Ayo piyong yo renek lho, Mak golek ket besok ora nemokne iki lho. Niat ngaret kurang. Niat to, Mak. Ora iki mau nyusul iki Mak piye to, Dik? Ngene lho golek kancamu. Lah, aku mengerah wonge. Ning ndi? Ketok ning mbon. Ayo bang aku golek. Iya kok digolek ayo. Ayo. Ya ayo, cek. Sayang golek. Ayo. Alah. Daun jagung yo randang kena didol ngene iki marai rada duit ae. Ditagih ae kedek nang. Iki lho paling yo dilungkasene nek gak sesuk. Wis piye ngene ya. Sok turun ngene nih. Iya ana ya. Oh, alah. Izin gua oke to. Arep buk minak aku gak iso ya. Ini piye terus. Bedino ditagih wong ae. Sing Walah, lah bae kan digoleki ning kene jebule. Oh, alah yo. apa kuwi? Gak nyapa kolam blakran terus jalan. Kene lho golek kowe iki. Iki lho gek nopo blakran terus kene iki lho. Aku lho golek kowe ngetutne kowe ke omah kono kae lho. Oh, perhatian ngono iki bae. Perhatian bahasamu iki. Oh, alah kandang pitik kae lho piye? Oh, alah kok hahi. Nganu dhewe. Kok Aku golek petik, oh gak ngoleh. golek petik teko ban ngene iki. Yo tarang timbangane mbok senen ning omah terus aku ning baono. Ban pe opo niki? Ora gawe ora anu. Babon suket yo ora. Delok. Dek menawa wis kemedal. Tentamo iki. Piye? Golek wong ning kono lho. Aku kan digetak ning kono iki. Sopo? Sopo kae sampe utange kae lho. Wis rene nek. Wis rene golek kowe. Dadi utang nang disaur kono. Aku nanti dhuwit. Risi aku. Itu bolak-balik golek ya wong koyo ngono ae. Lah, kita iki didik pradik. Aku ya jelas duwe Mas simpenan kokeh kowe. Alah, ngene-ngene aku ya pinter nyelengi dhuwit. Wis ayo, ndang petuk wonge saiki. Kayak dhuwit bendang bar aku isin ditang anu. Aku didik. Ora apa-apa enak aku ki lho. Wah, tenan. Yo. Oh, ana Isin aku bolak-balik diparani ngene karo tangga-tangga. Mari tambah sayang ngene iki. Lho, petok gundul nah. Apa iki? Wis kaya kancaku sing kono kae. Padha gundule ya Allah. Wong gantenge ya Allah. Petok kowe aku seneng ngene iki. Ya. Ning kene gak ndek bola, duwene bola mak kowe tok. Si gundul. Ini iki lho. Aku ning kene ya curhate sama karo kowe tok. Kancan tak curhati lho, ya gak iso. Aku darane gendeng. Aku jane yo ora gendeng-gendeng nemen. Tapi yo piye ya wong-wong ketok marane aku. Gundul. Ya Allah. Gundul iso gantenge kok ngene. Api. Loh. Gundul. Dem si tok iki neh petuke wonge. Alah. Janjan. Meneng ngene sik ya we. Boloku. Apa wis teko kene neh? Beh. Kuwi wong kiai. Sapa? Iki lho wekku we. Wah. Wekku. Gonmu lho. Iki lho wekku nene. Alah. Pitik iso bodaku nggonmu lho. Iki wekku. Lho. Gitarku kan lho sing apik dhewe. Leh lho tek iso ndaku-ndaku iki lho. Kowe apa wekku ra iso. Apa duwe ngene iki? Duwe iki lah. Mbok iki petuke karo wong kok ngene iki neh. Apik iso ora aku. Api ngono kuwi api.
Semut lho iso nangis kabeh ngrungokno kowe iki nangis nyanyi ngono iki. Semut. Iya. Iki lho aku mau oleh nemu iso nggonmu lho. Iki lho Pak, kok tak titip bare kono kae. Pasamu. Gatel kabeh aku. Gatel. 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 Heeh. Lah aku lho bisa gak ngerti kenti tenan kok. Kenti sing iki. Emang oleh rene mau mosok gak kepethokan kenti blas kowe. Kenti sing bolu ku kae ya. Lah sing ngomeh kono kae lho. Iya. Sing tak diutang karo aku kuwi lho. Utang meh apa to utang iki? Utang duit. Kowe ngerti duit ora? Duit. Heeh. Ini iki ya. Kok duit tok godhong jati garing iki Tor. Dudu duit ngerti duit gambare ke lho. Gambar. Iso nggih tuku. Iki gambar. Duit sing iso nggih tuku. Aku tek gak yo duit to. Ngene iki lak dudu duit iki. Sok iki ora ngerti duit to, he? Duit. Aduh duit iki lho, ngene iki lho. Ngene iki lho, duit ngene iki lho, iki duit. Dek diutang aku. Iki wekku. Loh, Iki payu pura iki. payu ku yo ngene iki duit yo ngene iki. Dek diutang aku duit ngene iki. Iki padha iki. Iki payu, iki payu. Iki payu. Gene nggonku lho wi. Wekku tak tuku janda pirang. Ngewu iki begitu janda pirang. Ning tanggone. Beh, Lo. payu wi. Ini. Oke, survei ya engko sesuk. Karo kowe ya. Lah wi lo gitarku lho iki mesti metu aku lho. Kok so panggah mbok rebuti piye to wi. Iki wekku api. Kene menungso neh to ning kene iki. Be aku karo wong edan ini iki ora sesuai engko malah ludasku. Lu piye to? Sing lu kene wong to niki cukupi meno wonge. Iki gak bang. Wong gendeng namanya Vino. Oh alah. Kowe lho terus kene yo mek apa yo an. Goleki kenti aku ki, nagih utang, nagih duit ngono kuwi mau lho. Kenti biasanya nak ngene iki yo. Aku gak tau roh. Wis suwi gak petukan. Gak tau petuk aku ngene iki. Gaweane apa to Dek iki? Gaweane apa kerjane? Ngene lho. Ngono kuwi tok. Beh. Ngene kata ngerti ora wae. Yo ngerti. Ngono kae. Beh, Ngono kae. enak ngono ya. Ngono. Ya. Wes wis menak rasane. Aimu. Lah piye? Ora yo aku tuh wis muter teko dinding golek kenti. Mumpun ini kae. Muter golek kenti lho. Yo iki piye to? Jarine la oleh mbok polo bocah iki. Ora ini lho gemecak. Lah iki lho masalah mbok masalah nang kene. Wong mangkelne piye lho. ngene. Gitarku larang masane ra Jawa wis. Lah gitar lemok ae paling kok. Semua aku lho jaluk dhek iki. Lah yo. Lah iki semua ana papi. Lah iya dioyok. Dioyok iki. Lah geger ora? Gak aku kan wis mbok omongi kae. Lah iki malah kowe molo iki piye to? Lah piye wong ra ini gemecek. Bene lho, ingin iki lho. Wis meneng sik dhewe sih. Piye wae gak petuk kenti to? Dingi iki pamit karo ring bawang. Druwa, iki bojoku. Bojomu iki. Bojoku iki lho mari wong ae senenganmu kok. Druwa seneng kali ke yo iki Bojoku iki. Bojomu. Ngene lho, iki lho. Dingi petukan aku ning kene iki mau pamitan ning anu. Baune ndi? Sebelah Baune ndi? kulon kono lho. Aduh kene. Ya lumayan. Beh aku wis mau muter-muter lho ora petukno dheke lho. Lah bojone petukan. Petukan aku mau ambil wong wedok lah. Sing petukan wong loro. Bialang ember barang karo iki lho iki ya bojomu to iki. Cuk, cuma bojoku. Oh alah. Lah aku petukan iki karo bojone. Kenti jare. Goleki berarti. Lah jarene aku mau kon pencar. Aku wis mubeng ra mentukno. Lah iki petuk penambi bojone sampean iki. Oh ning dia. Neng bawon pendingi pamit karo aku ngono. Iki jelas ini Yo. Bon. Adedan kandang iki metiki. Anu gak dipetik jare karo watu ku lho metiki. Terayo tak kere tenan. Iya, gak kebet duit mbok kowe. Oh petuk aku duwe. Iki aku jada pirang. Apa yen tok? Tok, sentukan. Sik.
Berarti aku nek metuki kudu utangnya kudu disaur kabeh. Cek yae. Yo, aku ngewangi aku ya. Ya ora apa-apa. Aku yo ngewangi. Oke. Ya. Yo.